Lah sampean penjalukanku gak sampean turuti, Mas. Lah penjalukane sampean koyo ngono, Dik. Wong lanang ndi sing kate nuruti. Njaluk kok macem-macem sampean niku. Lah wong njaluk tepuk sakinah kok gak oleh sih, Mas. Gak masalah tepuk sakinah ngono, Dik. Lah tapi lho Mas Sri ku lho wingi ya tepuk sakinah Mas tambah digawe status WA mbek Sri. Sampeyan kancet ae manut karo Sri. Sampeyan lek manut Sri ya ngono iku Dik, suwe-suwe Dik. Iso ora karo-karuan. Kok iso njaluk tepuk sakinah karo bojone wong sih, Dik? Sampeyan ku ya apa sih, Dik? Mulai bowo ndelok manten anyar, manten lanange ganteng, kepengin njaluk tepuk sakinah karo wonge. Lah terus aku iki mbok anggap apa sih, Dik? Aku iki lak bojomu ta. Lek sampeyan njaluk tepuk sakinah karo aku tak layani, Dik. Ayo, Dik, seneng aku, Dik. Masuk sampeyan gawe status Facebook story gak masalah. Tapi lah ambek bojone wong lho, Dik. Aku ya apa ngono lho, Dik. Kaya ya apa sampean ku, Dik, njaluk tepuk sakinah njaluk nang bojone wong, gak nang bojone dhewe. Seri ku ya ngono.